Dina iki masak jangan tempe semangit cemplungan iwak panggang karo rempah teri nasi. Pertama dibuka plastiknya tempe semangitnya ya cah, langsung dirajang kayak ngene. Terus diiris kotak-kotak utawa sesuai seleramu ya cah. Tempe loro iki mau tak iris kabeh ya cah. Nek wis bar langsung ae ditumplak disok ning ember kaya ngene. Disehno dhisik. Terus dilanjut iki aku ngirisi lombok cah. Ngiris lomboke sing rada akeh kayak tomat barang karo brambang. Jangan tempe semangit iki nek gak pedes gak seger cah. Wis bar lek ngiris lombok langsung ae tumpangno wajan kei lengo sithik. Langsung dioseng-oseng lomboke. Dioseng-oseng sampai setengah layu ya cah. Langsung iki tempene tak jegurno pisan. Ojo lali ditambahi salam karo laos. Wis rada suwe tempene digongso langsung jeguri santene cah. Lanjut ditambahi bumbu. Ciri khasku nek masak jangan santen iki ora tak gongso sisik bumbune. Kei bumbu uyah gula micin roiko. Terus diudek-udek cah. Ojo lali dicemplungi iwak panggange. Tambah muantep. Diudek-udek sampai umur bleguduk. Iki jangan kuwis mateng langsung ae tak pindah ning jero ompreng utawa panci. Nah, jangan kuwis mateng iki langsung ae masak rempah terine ya cah. Tutuk endok pitik loro, terus kei bumbu karo roiko, terus langsung diudek-udek koyok ngene. Nek wis kecampur, iki langsung iso digoreng ya cah. Tak tumpangno wajanku. Iki wajan glowing penuh perjuangan cah. Langsung ae tak jegurno adonan rempah terine iki ya cah. Iki aku nggawe teri nasi. Sing sise wis mateng menguning, langsung ae tak walik terus tak entas. Mayune langsung ae tak sok piring cah. Lah iki jangan karo rempah teriku wis mateng. Kaya ngene iki rupane cah, rasane enak gurih. Ayo sapa sing urung tau njajal cah ndang dirikuk iki.